Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo. Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Ancane lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben wareg, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Kowe napa to ya iso-iso kok wis geger karo tanggamu? Wong utang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne setengah juta sapa wong gelem? Sampean utang 500.000. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya, terus tanggamu napa? Lah kok bengi-bengi moro omong aku kok nyaur setengah juta iki lho. Aja gelem. Utang 500 kok kon balekno setengah juta aja gelem. Tanggomu kok ya ngono kuwi. Tanggoku mana aku utang ora gelem dibelekno. Pun aku ngene iku ora kabeh aku utang nek. Utang 500 kok balekne setengah juta. Lho jane sing gedhen iki tanggomu to, Mbak, sing utangi kowe kok piye? Mula adus. Ya termasuk dalang iki ya adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah, ora adus. Oh, mulane mau selentang-selentingi jenengan to. Mbok elek iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo mengadus parfum kuwi. Aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Wah, ya ora apa-apa, Mas. Jenengan orang nganggo parfum to? Ora wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti tentang something anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lengo jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Ambus apa? Lah jenengan iki kok arti nek lengo jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu.